Aku wis ngomong to, aku ki wong lanang setia. Aku wong lanang ora tau piye-piye, metu nyambut gawe, metu nggawa dhuwit mulai ora nggo apa-apa. Wis kulino ta aku ngono kuwi. Kowe dadi bojoku sing sabar, kowe dadi wong sing ikhlas. Kowe ngerti nek aku pangkate mung abdi, mung panakawan. Kok iso kaya ngono lho kahanane. Mangkel aku nek carane ngene iki. Biyen tak pek janjimu piye? Hah? Ora njaluk apa-apa ta? Aku saiki kok njaluk blonjo barang. Mangkelake kok. Kok balekke ning ngene wong tuamu. Sapa, Gong? Bojoku. Ngopo? Curiga biasa. Lah mergane engko ora bali sewengi. Lho. Nang ngene sapa? Jagong Sripah. Oh. Nunggu mayit. Aku mulai dicurigai mergo suarane tangga Bagong mau ora ning nggon Sripah. Wah, ngamuk, Cuk. TV dipecah, wis pecah dipecah. Ya wis remuk. Iya. Heeh to. Lemari es diglimpangke. Waduh, kowe wis tuku lemari es barang po? Weh, padake cah tipis reng. Kowe aja ngece karo aku, deloken omahku saiki isen-isene komplit. Weh. Weh, tiliono gedhe kulkasku. Wo. Mulane sok ngademke banyu barang. Ora tau iso adem tak demke. Lho ora lho, kulkase dicopke ora. Wis. Aku ora iso adem. Ameng bekas e. Berarti wis ora apik kuwi wis ora lancar. Wis men sing penting iso nggo eden-eden omah. Oh. Ngarepan tak nek kipas angin gedhe. Iya syukur. Nek sumuk ya ben sumuk wong ora iso dubengke. Oh. Rumasak kok apa-apa kok sing penting jerone komplit truk. Ning nek ditakoni niki lancar mboten. Kaya cah edan ora komplit ki ya sing waras tenan. Ora mulane bojomu nesu lah ngopo curiga. Ayo terus tak duduke HP-ku. Nyodeloken jenenge lanang kabeh. Weh, ora ndi kanca wedok. Meneng wae. Wedok ki tak jenenge lanang. Oh. Anton, Budi, Bambang, Joni, Jono. Kabeh. Weh. Aku teknikku. Walah. Kuwi jenenge bojomu ya pantes curiga ngono kuwi pantes. Ora kena kok. Kudu jujur. Lho, bojomu nek buka HP-mu ya dibuka. Aku ora tau duwe kotang. Apa? Ora tau duwe kotang. Kuota kok kotang ki piye to? Kuota. Ora tau tuku pulsa aku. Oh, mergane tuku pulsa kapok aku. Mergane ora didol-doli. Lho. Ora didoli piye? Kudune tuku apa-apa ki ra ana barange to. Niku lho tumbas pulsa nggih. Nomere pundi niki? Tak anteni seprapat jam ki ora diwehi apa-apa iki aku. Lah ndi pulsane? Lah pun mlebu pundi aku ya. Getak sisan ora. Tuku apa-apa kok ora entuk barang. Mas Bagong pulsa niku mboten wujud barang. Ora iso aku. Ora arep tuku pulsa selawase. Mulai aku terus. Oh. Saking mangkelku karo goblokmu. Oh iso, pulsa ki le tak andani. Pulsa ki ora wujud. Pulsa ki dilebokke ning HP-ne wong. Kuwi aku dijaluki nomor wae ora tak kei kok. Amargane saiki banyak penipuan nek nomor dumbar-umbar. Oh to. Aku tuku pulsa 100, Mbak. Nomore endi? Wis ora iso aku yang. Ana arep dapusi, ta? Penipuan ki banyak menggunakan nomor HP. Kuwi nomor iki arep diisi pulsa. Nomorku ki dudu bumbung apa-apa kok diisi ki arep diisi apa? Wis ora usah omong karo Bagong. Bagong ki wong gagap teknologi nek diandani mesti ngayal. Ora usah diomongke wis. Ya wis ngono kuwi wae. Ha iya, ngayal ora. Karang bojoku ki nesone. Ya wis ora apa-apa. Terima-terimake wong kuwi mbiyen pilihanmu. Oke. Karo nembang ya terus ndak meng ngomong tok. Ya. Karo madang bareng. Ayo engko. Nembang kok karo madang bareng ora. Nembang nek ora madang ngelih. Iya, engko gampang kok. Ora wis rampung. Asli? Temenan? Iya. Ora usah kuwatir.